Assalamualaikum, selamat pagi bolo-boloku peternak kambing. Kita berjumpa lagi pagi hari ini ya. Hari ini tetap mayai aktivitas makan wedhus bolo ya. Aktivitas makan wedhus, makanya jangan lupa dibersihin dulu ya bro. Ini aku mau bersihin dulu biar kambingnya makan enak. Oke, aku mau bersihin dulu. Dibersihin dulu. Biar kambing nyaman makannya bolo. Ya, sabar kambing wedhus. Sabar. Bersihlah. Nah, udah bersih toh bolo. Bersih. Tinggal dikit-dikit apa itu. Nah, sana itu juga bersih. Nah, coba sana bersih. Nah, bersih, tempat makannya bersih bolo. Jadi kambing-kambing nyaman makannya. Nah, itu yang terpenting. Kesehatan kambing itu penting bolo. Lah ngarep ambung ya nyo. Oh iya, enak-enak sampean. Sekarang tinggal makan dulu bolo. Kita lanjut makan dulu bolo. Udah selesai makan bolo,
Sekarang tinggal sapu-sapu. Terutama itu kebersihan dia. Biar kambing kita nyaman, sehat. Belum. Mangannya kan penak kan. Makannya enak. Iya. Nek kandangnya bersih ku mangan enak wedhus. Pakane mbayungan. Suket mbayungan bolo. Ya. Enak bolo. Sip to. Ngene iki kudune bersih kandangnya. Alhamdulillah bolo ya salah suket ijo-ijo. Ora udan. Ya ini kudanan ya ini. Ini kudanan bolo. Awak gembek lek kudanan. Pot seragam sik, pot seragam. Ini jujur alhamdulillah bolo. Kan ini lho kalau nek enggak telaten gak suket ya nek sore udan dibingung kok wedhus nek makan piye nek sore udan nang ngarit isuk. Penting sehat wedhus ya. Aja lali kandangnya pokoknya resik. Esuk disapu, sore disapu. Ngono lho kalau. Tukar pengalaman dari awake dhewe. Makane pun ya sing penyusuk ini ngarit ya resik-resik aku bolo. Gak ono kotorane gak ono. Resik kabeh aku ngarit bolo. Ngono. Bolo anakku resik-resik pakan wedhus kalau. Ayo, resik pakan wedhus ya. Ayo. Ya, giat ya. Resik pakan wedhus. Sing resik. Sak ngalor no. Resik iki ceblokne ben resik. Wes. Persiapan makan mbek bolo.
Bengok-bengok ya. Oh, jame rong ono jam 4 wis bengok-bengok wae. Jam ini urung maya makan jane, Bro. Pokoke jam 4 tet aku makane, Bro. Oh. Ya kan, bengok-bengok itu celuk-celuk emang kan. Resik to, Bro. Persik kabeh, resik. Ngono kuwi Bro makan wedhus iku. Oke lanjut Bolo iki makan wedhus iki jam 4 iki. Aduh, biar ngene. Aduh pengen di. Alhamdulillah yang mau Bolo oleh suka ijo-ijo Bolo alhamdulillah. Wow. Makan Bolo iki makan. Sini. Sabarlah. Ini semua ngarep aku. Hujan. Oh. Oke, kono. Jos. Wah. Hujan, Jos. Hei. Jos. Murah loh. Oh, watak itu nek kok karo koncone tukaran nek iso ngajak ya. Dane ta Bolo. Merosok ngono lho. Iya to. Dane wis. Lah musim udan iki sini iki Bolo. Kurang nek diprediksi iki kan. Nah, terus iki. Udane terus. Ya, pakan bayungan Bolo. Lah, pakane bayungan alhamdulillah. Rotok gelap titik Bolo iki nek kandang ora lampune ora nampakne Bolo. Ukurane iki rotok gelap ya. Peteng. Yo pacang lah Bolo. Kalau suket mau iki. Wah. Jan mantap ijo-ijo Bolo alhamdulillah isuk endang olah suket ijo ini nek isuk. Sore mesti udan Bolo. Nyantai Bolo lagi nyantai ning kandang aku nyantai. Nyantai terang udan sih. Mangane po enak Bolo. Jan mangane penak banget. Iki cilik mangane ya penak Bolo. Cilik mangane penak pole. Oh, enak penak Bolo, bener-bener. Aku nih bawa nanti le. Hah? Aku buat nanti. Kan udah Ojo nakal to, lek mangan ki sing apik, Beh. Mbok uncalan rono kuwi piye? Karo kancane aja tukaran to, aja tukaran. Beh. Mbok tukaran ae lho, enggak boleh lho ngono kuwi.
Bayungan kok bolong lagi. Nah, mari lah aku makan kabeh boleh iki nyantai nang kandang ya. Hutan terus kok nyantai ini kae. Harus dorong ngenteni barutan. Ini kono apa hutan bolongin sampean hutan ra? Ini hutan ini. Alhamdulillah aku mangi suwe sudah ngaret. Isolasi api-api juga kalau alhamdulillah. Bismillah. Nah ini satan nih kalau jam apa tuh? Nah. Kontenku di sini segini gitu kalau videoku ya real iki nggak ono sing settingan nggak aku real di videoku urut kanjang tok tukang ngarit wis ngono tok lho. Gak ono liyane. Muga-muga bolo-bolo padha demen karo videoku ya. Enak kula nang ngrowesi awune nggih ngrapuki blimbing ya. Rawuh keperang ngaya anak kula. Enak ae nang kono. Ya wis ngono ae polo iki wis wektune sore iki ya udan pisan. Aku tak ndang atus arep salat ya polo. Oke, salam sehat selalu polo-poloku YouTuber. Oke, terima kasih yang sudah mensubscribe, komen. Aku ucapkan terima kasih, semoga kalian diberi kesehatan, panjang umur, diberi rezeki yang barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat semuanya. Bye bye.